Kene mas. Tuko ba? Oke. Belum jajan. Waktu mau tunggu kembangnya kan apa? Mau jajan tak? Tuko aku sendiri. Oke. Lho wis nggone HP mu wis ning kok. Ya iya. Apa nih mas yang cotong mas? Bonus terus yo lemes no mas. Bonus terus yo kademen ya usah mutan. Gembang. Masa apa ngono mama? Pesen apa gado-gado mama? Muka, dikit lho. Eh? Dikit lho. Lah jari, cair. Cair, kupet. Cair untukmu ya. Jadi itu kok jangan apa, Mbak? Papa kamu mulai nemo. Duit-duit ya, Mbak? Iya, Mbak? Well. Kira gone iki tetep pisan kelo di poteng kabeh. Agone bajang kan api-api. Yeah.